Iki Mas, Assalamualaikum. Iki Mas Marijo diceluk Ogesta. Aku saiki dolan nangane omahe Ogesta. Iki dina apa? Dina Rebo isuk. Jam 9:30 aku wis nang omahe Ibu Ogesta. Tanggal 18 Februari iki aku nang omahe Ogesta. Isu-isu iki aku njemuk titipane sing Budi titip. Iki engko iki wis dalanan meja. Aku jawane arep omong karo Ogesta iki teko Ogesta wis teko omah waras ora nek alangane apa-apa. Ya. Selamat esuk Ibu Ogesta. Selamat esuk, Marijo. Aku bunga karo kowe meneh. Iya, aku ayem, aku mbok bal kon teko rene kon njemuk titipane sing teko ngene Pak Mas Budi. Ya. Lah aku tekok karo kowe iki wis teko market kapan kowe? Aku teko dina Minggu tanggal 18 Februari. Iya. Tahun iki ta 26. 26. Iya. Wis teko omah selamat. Ora nalangan apa-apa. Ya Forberg iki ya manggon. Desa Forberg iki jalan Distrik Kamuwena. di Kamuwena. Ning Suriname negarane. Tapi rasane kowe mulai teko omah piye karo dulur kabeh sing Indonesia wis pamitan karo dulur Londo. Ya, aku wis pamitan Indonesia kabeh kenal-kenalanku karo sedulur sing aku nemu iku turunane kakange mbakku semu ketemu siji dijak ning omahe aku bunga weruh sedulur kono. Wis apik. Mak kabeh ayem bisa keputrakan kowe dulur Suriname karo dulur Indonesia. Kabeh ayem. Iya, pada ayam, pada bunga. Nek weruh wong tonggo Suriname, wong kono ngomongnya ijek kaya awake dhewe, ngoko iso ngono. Iya, dadine aku nak jak omong bahasa ngono aku ora iso to. Aku ya nyuwun maaf wae nganggokke tembung ngoko kono ya dunung. Ya kesuwun iso gelem mbok takoni ya. Iya. Karo kowe. Lah karo Budi piye kabare Budi? Budi yo nganu ora duwe kesel to ngejaki kowe dolan. Budi aku seneng ya Budi. Budi kaya bapakku, kaya kakangku, kaya adikku. Ngono. Heeh. Dadine kaya wis kenale suwi banget ngono karo Pak Budi. Seneng aku, heeh. Lah saiki nggon-nggon aku sing kepingin urut desa-desane simbah-simbahku sing saka Jawa mbiyen. Nah saiki kowe mulih ora lara to? Oh, iki aku saka Holland. Mulih ora tulisan nang Suriname ya. Aku mampir nang Holland ngene adikku, nang kono aku dolan-dolan ngene kenal-kenalanku karo sedulur-sedulurku sing suwi ra petuk ngono tak dolan-dolane ya nginep barang ngono. Terus kok aku dina Minggu sing arep mulih kok weruh wong iku ning watuk-watuk akeh. Lah aku ya ora mikir nah aku wis sekarang minggu mantap ya terus malah aku mulai nang Suriname rada entuk krips iki. Ya aku iso waras iki. Lah saiki ne wis teko omah ya wis ayem ta karo putune karo anake barang. Iya. Heeh. Ya iki dina perjalanan ning omah anten. Iya dina Rebo. Anake putune pantune kerja kabeh. Iya padha ora nang omah iki. Iya. Sing sekolah ya sekolah, sing budal kerja ya. Dina iki ya padha kerja, padha liyane ya ora nang. Wis saiki yo iso ngomong matur kesuwun karo Mas Budi barang. Iya ta. Bisa ngeterke kowe. Iya, aku rong entuk kelonggaran ya nganu ngechat wong nek aku teko omah mengko nak aku mikir telpone wonge tak tekek nang teleponku. Kaya aku duwe siji sik. Tak nganu ngomong Pak Budi aku matur kesuwun sembarang dituntun ning Jawa. So aku kepengin nang Jawa meneh ya. Aku wis mikir nganu nek tahun ngarep aku bisa budal ya. Aku ning Jawa ya rada suwi ya ning Jawa. 3 minggu ning Jawa urung katek. Ijek kurang ya. Kurang. Elele pirang
pirang rong wulan ora apike ngono ya. Sithik-sithike rong wulan. Rong wulan ya. Jawa nak arep ngrasake Iya. ning desa-desa ngono rong wulan iku wis rada kadet. Nah iso rada suwi 3 sasi ya 3 sasi. Ya wis aku matur kesuwun karo Ibu Ogesta. Ya mari. Wis teko omah waras saiki Ogesta telepon aku kon dolan nang omahe dekne iki. Ya kon njimuk titipane sing aku dikeki Mas Budi. Iya. Oke, Judit Cruces. Ya, aku kirim selamat marang seluruh kabeh-kabeh ning Jawa. Jan nyenengake tenan aku sepisanan nang Jawa. Iya. Matur nuwun nggih. Seluruh kabeh ning Jawa. Ya kesuwun. Selamat lan sehat. Oke. Duit. Sampai Suriname. Oke.